Mahar niku asal disuwun malih mboten? Mboten. Oh mboten. Nek wong kakung oleh neh ora dijaluk. Sing kakek mahar kan wong kakung. Napa? Diambil. Mahar angsal disuwun dengan catatan. Mboten nek utang nyaur. Niki nggih dijelasno niki. Oke. Baik kanggu to Pak Yan. Nah nggih. Napa kok mahar disuwun? Menawi pangertosan hak wati kalih akad niki berarti ketika dua-duanya tidak memenuhi syarat niku saged dipun suwun. Contoh ngeten. Bocah niku pun dinikahi. Akhiripun dijak bulan madu. Dijak bulan madu ning Solo. Bae ibuke melu. Terus ning hotel sak kamar karo ibuke. Dijak ning Bali. Nah, teng mriko ibuke nggih melu. Nggo sak kamar karo ibuke. Jelalah didingkek karo sing kakung dijunjung. Ben dijunjung aku le duduk bojomu. Lah jari e padha. Nah, tenggriya nggih kalih buke, tileme kalih buke. Nalika niku kok mboten purun hubungane niku. Terus sing lanang niku menceraikan, maka mahar bisa ditarik kembali. Napa enten kedadosan? Enten teng pundi Madiun. Mergi konsole pas kula pas teng RRI mriko konsultasi. Jadi ben gak roh jenengi. Nah, bar terus akhire mara wonge, oh wonge iki to. Tek mahari kata-kata rumah dan uang 50 juta. Mbon sing viral nika arep nikah akhirnya ditinggal lunga nika. Ngoten. Dados kranten pangertosan niku wonten kalih nalika tiyang niku kok dinikahi ternyata dijak ra gelem, dijak napa jenengan mikir dewi-dewi. Nah. Niki kok ra gelem akhiripun menika dipun ceraikan sak deringipun dipun gauli, maka mahar boleh di